kudune priye? Ora sawe yo gawe rai sitoke. Ya sing yo nanti. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri gedang rojo sajurung dipangan codok dimbiang warung biangor gulu isun bedok Godhong sawi enake urapan klopo ati iki estune bareng-bareng masih bersama Pak Songgong langsung gerakan Banyuwangi Sledro. Lagi kurang lagi apa? Taman ini ngarep wong. Nyapar Mas. Iki kancaku pucet kabeh. Lah sampe ngono ngene gareng koyo ngene kok. Ora ya aku wis pucet. Ya ade kok kok. Lah ngono Gajakan mawon. Berasakan siap. Mawon kula totone yoga manut kali kula. Siap. Sik nuwun sewu. Niki jenengan mangke kunjur jam pinten? Lho, sebesi siramal. Oke, kok jenengan. Lah niki kula matur niki langsung. Langsung nanti bos. Nah, juga upload gini Mbak Rara. Mbak Rara, nanti ini rekan-rekan pulang jam berapa Mbak? Ya habis ini. Habis ini kok. Habis ini kok. Enggak, ini Mbak Rara kan yang punya HP itu toh. Barangkali mau dibayar 2 kali lipat, ayo sampai jam 3. Halo, lho, kok sampai jam 7. Lah iki penonton saya utuh kok sampai jam 5 lho, tenang wis. Aku nek kene sampai jam 5, mari karo golek 6 bulan loro, bosok tak bubar. Lah sampean tengok-tengok mawon, tengok-tengok. Kok piye sampean iki? Mbak Rara, diizinkan sampai jam berapa Mbak? Lebih lama lebih baik ya Mbak ya? Niki wau ngendikane Mbak Rara. Bon. Ngenteni enteke solar genset. Cocok nih. Jadi dagelan kok diesel iki. Malah kok dijoki, Mas. Dijoki. Nggih, rejekan Banyuwangen. Niki kula sing nata yoga Pak. Oke, monggo kersa. Kula tatone jenengan kertas niki napa? Godho Pusaka. Jenengan kertas napa niki Mbak? Betul. Pusaka. Apa? Pusaka. Apa? Pusaka. Goto. Apa ini? Apa? Apa? Goto. Pusaka. Lho kok iki to sampeyan kok. Napa niki? niku pusaka. Goto. Karepmu. Mumet. Gerakan Banyuwangi dibudale mulai saiki kok. 3, 2, 1. Kudu manut karo. Sampai tadi apa curigen? LPG. Iki dadi deterjen. Juga cita-cita manut. Ya Cok, dibulane ya. Tata sakedane Gedane, Mas. Kok gedane kok. Apa bedanya? Iya gedane iki. Tak tudang. ambil kemangi kuwi. Iya terus apa? Kemangi. Bejakan versi sambil kemangi. Sae. Ayo.
Fisik. Sirah-sirah. Iblis. tahayul nih. Duh, ya itu. Lo perkara ngono Sirang ampuh. Orang nyongkot jebul musuh aku ampuh, Mas. Di tangan orang yang tepat. Cuman Mau perkara dikepit dulu. Golun. Soko. Sir-siran
perkara kulit ta iso. Ya, tadi ini sintenan ya. Mbahku sapa? Putune tulungi Mbah. Ya dijawabke. Sir-siran Andika. Asik. Pak Joyo kalian. Tunggu ini tok nek kok. Ya kudune percaya ta. Lah sapa sing nyekeli iso. Wis siji loro telu papat. Bukti itu Sir-siran Oh. Tergantung amal ibadah ngono. Nanti ucul wayahku. Iki sucul. Aku terus arep perang aku apa? Iki janjane menungso kula apa? barangnya gotone pelok. Samane belangi. Oh, iku oleh gawe pas anu. Nanti digantos mampu sapa iki. Gotone sani. Iki apa? Iki jare arit opo? Wayang kaya ganti arit. Bakar gitu bakar. Monggo, sampean keren, Bang. Aku sampe jare apa lagu Cirebonan? Boten. Kok langsung padha apa? Ora jare apa? Apal mau. Ora kan kene. Nggih, nggih kan nggih. Cek. Ampun piyambakan. Oh, kan sinten? Berapa? Kes piyambak. 3 kali lagi. 3 kali lagi jenengan ngerti kok, Pak? Napa iya to? Ini jare wis tuwek Cina iki. Oh, Nggih. pasir telu kok. Kan ya, kita nggak punya pilihan pasnya hanya. Oh, kalian mau duet apa? Ayo siapa-siapa. Kalau nyunan mawon Mbak Wanda kali Mbak Naila. Bapak Pak loro. Loro kudu tetep loro. Pak. Ayo. Loro. Ayo, nih, Jo. Anda Naila. Iki mau saya dicondro cak percil jari ini ojo. Iki bocah ini bantu yang ini. Pikirannya kejawan kok gendeng. Gini gitu. Sinau Oh, selamat malam Cantik Wanda. Yes, selamat malam. Oke, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Luar sehat. biasa. Cahayu koyo ngene kok pada gendeng ya ndak ya? Lagi toh, Pak. Iya toh. Naila, Nggih, Pak Manggo. how are you today? I'm fine. Oke, thank you. Ayo bro yo. No smoking. Bapak kalau Mbak Rara minta lagu apa? Oh ya, Mas Bambang, Mbak Rara, request lagu apa? Apa? Oh, Mbak Lura. Mbak, Bagus, bagus. Mbak Lura, bagus. Jalan aku Pak. Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Oh, di tangga suara, oke. Oh, Oke, di tangga suara. Lintang Asmoro biasanya piro, Mas? Ambilkan gula. Ambilkan bulan. Sama dia kita tahu ketemu loh ini. Oh, dek ini. Bocok. Ando ral ya, ral nggih. Duet nih, duet. Sewu kuto. Lintang Asmoro, sewu kuto. Ini reng. Hah? Wis jajal coba. Aku lagu apa, Mas? Suaramu jajal yo. Wih gandrung ya reng. Parah ono to. Wanayu tresnamu kinaryo tombo Sik reng. Kowe rak wong Pantura. Cecake Habib Lutfi. Biasane kan sebenarnya melu pengajian. iso mesti kowe. Iso. Nah, Digawe gandrung sana. ngono kuwi. Digawe anu selawatan. Sampai aja sini. Mau sampai iki sering pentas melu dangdut tempura lah. Pantura. Pantura. Ayo iki lho, bangun aja. Tempura ki barang Tempura. kok.
ini sosis. Eh, Versi apa nih? Versi apa? Versi anu. versi solawatan. Solawat. Solawatan. Oh, berarti ini solawatan. Ah, ya. Udah terus ya kulino. Wilo. Oh, saya teko seneng lho. Film. Ya beda cengkok. Ya beda dengan yang lain. Oh, ayo. Malamku pinanya pompong. Ini udah tugas lambe kan begitu ya? Bukan itu. Menurut ke pasar lowak kok sih. Bariki apa? Susu wis apa? Susadro ning padaku. Kok ki angel kok nyanyi. Bapak nih. Apa bapak nih? Ora sudut apa nek ora. Pacar sepeda nyaut. Sepeda ki. Iso suara macam Mas. Sakit. Aku ki opo? Carane Mas carane. Ini kelak iki. Tenggorokane diunjuk ning ngene gulu mencinge. Gulu mencing soro. Kamu desa. Desa. Wong bagus. Unjukne. Bisa, kamian biasa. Wong bagus, wong bagus. Aku kata ini aku 5 tahun. Iya, iya, iya. Boleh kepala. Ngono ki ya, golek sego sapa. Ditekak-tekak. Jenengmu sapa? Liti. Liti kudange Liti. Dalange kan Cina. Dongdange Kokim. Kowe tak gantiaran Cina ya? Sapa nek Cina? Acong. Acong anak bencong. Oh, kok malah di. No. Tak boleh. Kowe berapa tahun? 5 tahun. Jatuh. Eh, Sumatera Putri. Yuk. Pada apa? Nikah. Oke. 3, 2, 1. Bapak semua tujuh. Ya, semua. Buka dulu ya. Ya.
Lan niku kan sampun diaturaken. Nggih. Lan iki lak mboten diaturaken di Probo niki mboten sekeco. Pripun, pripun? Masalah Bakaran niku lak mboten lagu niki. Oh. Niku mboten ngertos. Oh ngaten. Nggih. Lan lagu-lagu ngoten niku mboten ngertos. Setuju. Best toh Pak. Best. Seju senju baru badai ini juga abang yang rayu. Seju baru badai ini Apa ora secu? Raimu kok disien kok mare. Aku lah gue apal kabeh. Sing ora apal iki. Oh iya. Iki kelas sing rapal ya. Wis ya. Seju berarti versi Aku yo berarti padha karo Kang Garing. Nggih. versi kok kalau aku Ini barang. cocok bisa dati. Salah kerong dari pulang setelah cuek malu. Tretan saya jadi kabar pasti beres. Ke Jakarta beli cengkeh, barata aku minta Kacang pinggir sumur Mas Bambang terjamu. Kembang semongko, kembang melati, padurai sopo dak, Bapakku. aku Zubairi. Kembang semongko, kembang melati, di jejer-jejer darupono, Pak Agus Zubairi. Dan ini nyawe, bener lo tore monggo. Lersa ale Lersa ale Lersa ale Tok lersa ale Tak duk tak tak duk tak duk tak duk tak duk tak duk tak Iso ae. Versi-versinya beda. Sasana budaya Pokoknya lah tiang sekak gangsal menika pokoknya minor. Wes digone ndi mesti Cocok kan. bingung. Saya jelas. Niki anu nun sewu macange. Nggih, pripun? Serene iki tesih dangu. Lah kok iso Balik
Kiai Madura. Bahkan anu Jember. Mau Jember, urung nyabrang. Aduh. Minor saya pakai minor, aku tak nembang sing enak. Kok mau kan aku nembang guyonan. Nah, iki asli kalau nembang serius. Serius ya. Minor best mawon bener nopo. Totalitas nih. Iki langsung. Ya Allah, bener ngendikane. Ya, Ngelak-ngelaki kok ngomong serius jebule guyonan iki. betul nyong, betul guyon nyong. Iki asli tenan. Ya. Siji memoriko nang ati nisa selawase separuh raga iki ya Ngomong apa? Senceni kok ra gelem. Yo, satu lagunya masih spesial buat panjenengan.
luar biasa. Kenapa kok tiba-tiba sandulan? Cek wong loro iki lho. Mungkin arep awake dhewe iki kan yo wis acara Iki sampun pantun. Aku nek kamanku ya kan. Argo apa? Mbak Lalai piantune luar Ono biasa. kamane. Cek aku cek pas, cek pas. Paling bal-balan kok piye Pak? Niki sampun matur kula tak mandhap riyen. Bacane Bimbo, alhamdulillah saged Reso. paring Sing apa kok? Sing lurik mau abang-abang, sing tae biru-biru mau. Mripate kok tok. Aku yo tau ngambung. Mbok boleh ono. Kuwi lho cek pas ning kono. Alah iki lho si tok-tok iki lho manang iki. Oh, arah kita tok. Masak kowe. Ngono kok. Ya iki. Iki nek kancane lho ngatur. Mau kuwi kok ya. Gak usah dirembuk nang kene. Oke, matur nuwun dumateng sedaya kang sampun. Ojo dirembuk nang kene. Lah, nyapa? Miskin masa. Lah, piye ta? Raimu lendi. Oh, Mbak Lalai piantune luar biasa. Raimu di. Kok kalikan perhatian. Jebul kono kena digladah ya. Tidak boleh. Habis. Kamu ning kene 3 4 5 6 sing noto percil. Nah. Iki kula nek sampean apa-apa nek tanggung jawab. Kuwi tanggung jawab ilang, sitok tanggung jawab. Ora. Lah, sekarang kita tanggung jawab iki dikene gini. Ya, terus lho, wis sapa tak temu. Lah. Penak era. Kok ngono ya? Simpel banget ya. Sebentar. Iku berarti mbok gowo, Bos. Tak gowo. Terus lek nang omah setore nang Bojoku. bojomu kan apa tuh? Bakyumu kan? Berarti kan aku adikmu kan? Iya. Berarti kan Yo. Sak omah sing paling cilik paling enom sapa? kon Lah iya sing isih sekolah jalan tamu sapa? awakmu. Lah iya. Oh. Rom. Esok kowe dilos-loso. Bayu wis telan mekar. Kan delok kok nyawane yang kok wis ngene kok kek ora melas. Kowe tak oleh aku. Iki main ada. Kok nek wedhus manap kowe yo. Asyare. Iki umpama Bojo maneh. iki umpama ni bengi nek malaikat teko rene. Kulit malaikat Awakmu milih ndi? Hah? Dijabut nyawamu apa dijabut duitmu? Malaikat jamal apa malaikat sapa iki? Jadi malaikat itu dijabut nyawa itu. Israel. Iya, kowe milih ndi dijabut nyawamu apa dijabut duitmu? Yo pilih dijabut duitku. Yo. Berarti mau bangun lagi bali mana to? Balik, aja sing LCT. Sik, Mas. Niku sing mari ki wau sinten to? Mbak Ara, Niki jenengan pentas wonten panggung ki sinten? panggil anu tukang terok. Oh, kok niki Jadi sampean to? niku sone sinten? Niku miki sapa? Jadi jenengan. Nah, niki sing ditangkap wayangane dalane sinten? Kula. Ini ya. Nah. Niki. Oh, hati-hati kok sampai loro kok. Hati-hati. Aja balik ngatur. Nyongkok iki ora setahun 2 tahun. Iki kuwi dalan Metro Hartono. Metro kuwi moto, Hartono kuwi bener. Pripun. Kita Ngatur akan sebab nuwun. Injih. Mbok beli wonten lepat kula nek dipalapi dan tipik dan bodong telo sithik dan waton roto. Bila ada cukup, bila ada boleh lagi kita melupa mandi, bila ada umur panjang boleh lagi kita ketemu lagi macam Siap. Injih. Monggo. Tak apa? Inggih matur sembah nuwun nggih. Injih. Inggih kapunipun pisan panggih kalih jenengan. Injih. Mugi salajengipun panggih terus. Amin. Dan paringi laris kula sehat dunia sehat. Sampun. Matur sembah Sembah nuwun. Menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Dawa sami-sami. Donga dinonga, Mas, selamat sing nanggep, selamat sing ditanggep, selamat sing nonton, selamat sing ditonton. Mertinipun nganggep paringelipun kathah lepat saha kirangipun mugung ing sapundra pangaksam. Injih, dawa sami-sami. Dimas, salajengipun Aduh ngar ngomong apa iki kok? nyiliti. Besok kan kowe SMS deh. Oh, Nggih. tukar tababe iki to. Jalan bapak nonton. Ini belakang ya, ini aku karo HP kon di rumah. Sopo? iki yo ngomong niki. Ngomong iya. Sing asli donga paling. Nyuwun sewu sangat pisan. Duit meneh.
Nyuwun sewu dumateng bujange Bulibu. Injih. Menawi wonten klita-klitunipun anggon kula kaliyan kadang paring lelipur kula nyuwun agunging samudra pareksan. Dawa sami-sami. Kepancing sanes wedal. Injis. Ya kita Abang kalau bikin motor sangat berdekat lakas ya patah. Ora, terakhir dasarnya terakhir ya apa bos? Berarti kok pas. Ya. Padahal orang ngomong apa. mari ngobat pulau ngono iki sakit gede. Bapak dalang ngaturaken matur nuwun. Ya Bapak dalang belum aku pulang kalau aku katakan aku terlena sama-sama Bapak dalang terima kasih saya ucapkan kepada semuanya telah menerima kita padanya. Bapak dalang saya izin pulang karena besok mau ke Malang sampai ketemu di lain angkatan. Ya, bisa hati-hati. Ngomong apa sih tak masuk iki kok. Tol jae nak jae jatuh jae biasanya dalam kalian atau gawe ini juga terus ngarep pamit gue Percuma masih tek. Lah ini terus iki. Matur nuwun kula aturaken dhateng panjenengan. Matur nuwun ya Pak. Oh, tak kira nembang. Ngono kok. Nyiliti. Anda nyiliti. Beliau-beliaunya tahu aja Mas Percil, Mas Rendem, Mbak Probo, wonten tambahan kali Mbak Rara. Mas Percil. Tambahan sama Mbak Rara iki lho. Susu. Orang ini tak baik dhewe. Ya, kok. Masuk Bali nih. Saya arep Bali. Iki lho. Iya, iki mau jare iya iki. Pengen ngoten. Eman-eman lho iki, eman-eman. Lagi eman-eman timbangane. Duit lho iki lho. Dijilani ono ora yo duit to. Bagi roto. Ben mayang lho. Lah Sik iya. gampang, gampang.
dhisik sing mudhun.